Pagi. Melanjutkan kita tadi membahas apa? Bapak dibahas apa? Gizi bagi ibu menyusui dan bayi pasti ini jenengan pun pengalaman to nggih khususnya ibu-ibu niki nggih. Khususnya pun pengalaman daripada kula. Kula no mboten pernah melahirkan, nggih mboten pernah menyusui. Nggih, Pak. Teng mriki sering mawon nggih. Sering bertukar pengalaman, bertukar napa ilmu. Kok menawi ilmu saking jenengan luwih bermanfaat, kula namung menyampaikan pokok-pokok. Nggih. Iki kula gadah oleh kagem jenengan. Pon iki Pak, wonten oleh iki amplop niki. Alhamdulillah. Sarepot-repot Pak supaya amplop iki amplop cuman isine mungkin jenengan isine piyambak-piyambak. Mungkin sak isine. Nah ini amplopnya kosongan. Mungkin jenengan isine napa? Pendapatipun panjenengan sendiri. Nah iki oke, sing asal nomor setunggal napa nomor kalih niki napa mungkin panjenengan napa diskusi paham to nggih? Nggih, boten paham dimusyawarahni. Nggih. Nah, sakniki berhitung nggih. 1 2 3 sampai 4 karena kelompoknya namung sekawan. Nah, mulai saking sinten riyen niki? Ayo, saking kula mboten napa-napa, Pak. Mboten nggih, saking jenengan. Nah, mungkin saderengipun berhitung, mungkin gadah napa ben merefresh suasanane tambah semangat. Ketika bilangan ketiga jenengan dor, mboten nggih? Sing angsal bilangan ketiga bunyinya dor. Nggih. Mulai nggih sing napa sing salah angsal mboten nggih? Tapi mulai saking Pak Babar. Nggih. 1 2 dor. 1 2. Kleru kan melanjutkan to nggih? Berarti langsung angsal sinten malih sing sedherek niku niki. Maju to? Jenengan. Paling langsung nggih. Nggih. Iki sing pertama lah. Amplop niku tok mriku enten isine. Isine tulisane suwaid. Sinten sing angsal ASI? Kula, Pak. ASI nggih? Nggih, ASI. ASI. Enten pertanyaan itu mriku nggih? Wonten ya, Pak? Wonten tulisannya niku suwaid, Bu. Nggih, jenengan saged maos berarti jenengan jagoan. Nggih. Ngoten. Sinten sing angsal posyandu? Layanan posyandu. Oh, nggih niku. Nomor pinten niku? Nomor 3. Nomor 3. Sinten sing angsal MTASI? Kula, Pak. Oke, niku kelompok pinten, Pak? Kelompok kalih. Lah sing terakhir niki. Iki kelompok sayuran, Pak. Kelompok sayuran. Nah, niki nggih teng mriku enten isine amplope niku. Nah, mungkin jenengan diwaos bareng ngoten dimusyawarahne kalih kanca-kancane. Nah, Bu Retno mungkin kalih kancane Buneng, Bu Siti. Nah, ngoten nggih. Lah teng mriku pertanyaane napa cobi Bu Retno? Pertanyaannya berapa lama memberikan ASI saja? Itu nggih mungkin jenengan musyawarahnya berapa lama jenengan maringi ASI mawon. Khusus ASI berapa lama berapa bulan. Nomor kali pun Nomor kali masalah apa yang dihadapi dalam menyusui? masalah nopo jenengan pas menyusui yang itu bertukar pengalaman. Nomor 3 nopo Bu? Nomor 2, apakah diberi makanan atau minuman lain selain ASI? Jenengan nopo sak liyane ASI nopo jenengan maringi
pertanyaan liyane lindune. Nah, pernah nopo mboten mengki jenengan nopo musyawarah? Kelompok 2 nopo sinten iki? Oh, kula, Pak. Jenengan nopo niku? Pertanyaanipun, kapan pertama kali memberikan MPASI pada bayi? Nah, iki nggih. Jenengan tasih kemutan to nggih? Garwane maringi makanan MPASI nopo, Pak? Tasik di pas usiane 6 bulan ke atas, Pak. MPASI kepanjangannya nopo? Makanan pendamping. Makanan pendamping ASI. Ya, niki kelompok 3 sinten? Jenengan bagian nopo? Niku posyandu, Pak. Posyandu. Cobi salah satu pertanyaannya nopo? Kapan pergi ke posyandu? Kapan pergi ke posyandu? Apa kegiatan yang dilakukan di posyandu? Apa jenengan nglakoni nopo mawon ke posyandu? Lah niku jenengan musyawarah. Sing terakhir nopo niki kelompok E? Kelompok sayuran, Pak. Sayuran. Cobi salah satu pertanyaannya nopo? Apa yang harus Ibu menyusui agar asinya berkualitas? Wah. Sakit to mungkin? Nggih, nggih. saged. Nggih. Pripun asine ben berkualitas?